joget apa mboten menika? Oh mboten. Kuning lengkung lengkung sapa wong sing ora nandang uyu Pak Sis Semar Mulya wis Rizka. Orang duit
Bu Pak Pesakir, Bu Istri. Monggo. Lebih dibuka yuk. Tak main gunung Pak deh. Gue beli ke Parang, monggo. Beksan nonton mereka. Niki live ditonton seluruh dunia. Anji, sami sehat ya. Monggo kata-kata wit dilaras. Capek gunung katur. Tarik sis. Monggo Pak E. Kudus. Jawang obah suki monggo Pak Haji Pak Kunui Nui Terima kasih.
Pak Dedar, Mas Har. Pak Dedar, Mas Har, monggo. Ali kagem saya luwih ana PJM nggih. Iya. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebaing panggodha bebasan wati bangun peteng dedet tanpa apa pancen mesti peko cek biyen apa saiki nang apa sliramu saleng kono wong ayu mbok aja bingung tumlawong satrema ajlentrung kaya wong kelangan petung lelep-lelep wekasan ning Dar. Geng saking Kampung Jati Pulau Gadung. Saking Kampung Jati. Nggih, keluarga besar semuanya tanpa terkecuali Om Sadi, mat terima kasih kemarin nggih, prot-protnya. Oh, dikasih prot-prot sesuatu toh. Pokoknya salam rahayu, salam sehat selalu. Amin. Lanjut. Amin. Tak sewan marang sliramu, Pak Ojo.
loro iku apa yo go. Ayo Bung, lu titik asmara. Ya. Niki tase lanjut, tase lanjut. Kakak lagunya apa? Lali janjine. Ayo. Ayo dua artis, Mbak Yati turun, bisa turun yo. Mbak Yati monggo. Dilanjut nggih, Kong. Ajeng minggah napa teng mriki? Di atas apa di bawah? Di sini aja. Di sini aja beneran. Di atas aja minta dikakung. Ah, kakung kesenangan di bawah. Ayo monggo. Ayo ke atas yuk, Kong. Ayo siap, Pak De. Ditemenin Pak De. Pak De temenin. Oke, siap-siap. Masuk dar, monggo Mas. Monggo. Sing tak tunggu kowe ngajak dolan karo aku nganti lingsir sengengene ono kene aku tunggu kowe. Namanya Mas Sudar, Pak Alim Mensi, Pak ojo mikir pundasi Mas Jamidi. Terima kasih ya Mbak, belum selesai ini lagunya, masih dihabisin lagunya ya. Kok aku nyawang Pak E, kok kayak nyawang Om Landa ya. Kita yang besok Om Landa I kayak ngene lho kita. Tenan, wah Om Landa tak dulu belum habis Kong, belum habis. Jan-jan niko weneng Bablas potak kuning.
kroso esok awan nganti bengi. Iman yen nganti liyo kanyaman, kleyang-kleyang tak sama mencok neng ngepeng ngejajang tak rintik soko ngeduman sarwi ngoce pak wit dewe. Jongi te podang kuning agawe Pakde bakso komen seret ireng tak sumah katon manis e Pakde ibu bunga yen kelakonnya slirane terang nang atiku kekiwangi. Podang tutut ati keprana ora mendo atiku sansaya tetra tak jranati zon pikat pulut beda. Keluyuran aku leki sing tak sayang muben-muben miterang gotku kulei ora kroso esok awan nganti pengi. Iman-iman yen nganti liyo kangnya podang kuning agawe pikirku kome seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanding sirane nerepekal atiku kekliwang Jo, Mas Andri, handutut ati keprenan karamannya hati kutan saya tetra Mas Anani sun pikat mulut yang ben lali janji nih obungki bumuni pak muni oh buat kebesan pulau gaduh pulau gaduh kampung jati lagi datang apa? Iki sing urung HE Om Andri. Mas Andri. Ayo, parani. Ngetosi nggih sekedap nggih. Om Andri, aku ke situ ya. Ya harus, ya. Pajek. Pajekan dulu katanya. Pajekan dulu Om Andri. Dulu Om Andri. Om Andri urung kok. Orang nganggo suwe Om Andri. Kendang sekat-sekat. Orang nganggo suwe lho, Om. Halo Om, salaman sih. Nah. Bendra padu. Loh, tenan to. Lho tenan to, Ji? Roh, lu kok luntur kabeh to, Om? Kok dipilih luntur kabeh warnane? Nah, alhamdulillah. Iki Mbak Rizka, Bu Muni, Pak Muni, Om Bungki, Pak Mandur semuanya pokoknya. Siap. Entek kan yo Mbak Riz. Pamit sampun. Oh iya. Hae, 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 hae lewat biki. Hae, hae. Hae, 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 hae.
Yang mana lagi, Pak? Muter-muter, muter ke sini, Pak. Ada lagi enggak, Pak Wit? Ae, ae. Ae, ae. Ae, ae. Ae, ae. Ae, ae. Ayo kena le jarene, Pak. Baris. Pemas. Pokoknya muter semuanya. Yuk, tekan. Jan-jan niko menengen di gelagatmu Anji barisnya kenalan dulu.
lahir batin tresno kang sejati dongeng ayu sugeng rawuh keluarga besar Mega Indah monggo
Mas Harjo.
asik. Titut maneh, titut maneh no Mbak Moriska iki ta. Siap. Pak Dit kene titut neh no. Pak Diana. Wah, sajake suweger Pak Dit. Pak Dit, suweger nggih, manyep nggih. Monggo. Mumpung cedak kolam renang kok niki. Ora iki ketoke tumbale video laras kudu enek sing nyemplung anggar jop-jopan ngono iki. Ayo. Sabto panitorat. Bar niki tasepun pandutan sing medre trenyoh bar trenyoh terus sik kok sik lari aku Pak No ya Bapak minta kereta malam iya nanti ya nanti ya Kong sik serakinan sik yuk lanjut tarik sis jancane kowe neng Yeah.
Niki bablas karo jeng setunggal melih. Nggih. Tarik. Simon. Pak Terlas.
balang. Kowe tega nglarani atiku, urip tansah kaya ngene sesandingan wis ora ana gunane. Rizka Mariska ngadek kabeh ayo. Yono wayai, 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 lilo atiku tu lilo. Hey!
pinggul kumulai pota-pote kepengen ketemu. Nadian adoh taparani mung nuruti karepe ngati. Thank you.
suryo waya wengi mendung katon lelimengan koyongani atiku rasa tresno bar niki mengke bablaske rondo kempling Om Edi. Belum, Pak Dayono udah ngetok niki gaku. Kaya iso lho Pak De. Oh nggih, bar niki rondo kempling. Mas Dire. Kaya ngene lelakonku. Ayo ayo Pak To, ayo. Biyen nyopo? Ayo ayo ayo. Kau dah tak ketemu yen pancen iki karepmu memalukan gawe kelo ati salawas ran moga medhi rada kempling yo. Mangga ayo badhe tindak pundi ayo Pak Dayono Pak Dire kareng tindak wae ora numpak taksi beresan opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Terima kasih.
hanya untuk dirimu wis rono wong ayu cek kacepmu seliramu mergo seliramu paling istimewa bagiku. Aku ngakoni salahku. Ayo Mas Armin. Kulo sing tak jaluk segede pangapuraku. Aku
sayang aku wedian I'm not afraid to die.
sabar deh. Apa perlu kita ke sana Pak? Anu Pak Mas Imam? Pak, table 3. Oh, di sini saja. Mbak Rizka, tak kenal ke Pak Haji Awang. Nggih, nah, itu Pak Haji Awang. Nggih, monggo sugeng rawuh. Ayo hancurkan. Juragane mie ayam cicuruk. Oh nggih. Nggih. Komplit kene iki ta ya, juragan lho Pak. Sini juragan bakso, juragan mie ayam, juragan ikan bakar nge. Komplit. Nek Pak Wit juragan apa Pak? Ah juragan biting. Pak Senen. Pak Cilaci Melati. Oh nggih, Pak Senen, Sirawo, acara Cilaci. Cimelati kae. Lho rogo-rogo lho Mbak Pekewo aku, Mbak. Pak, ampun repot-repot. Mbak menawa wong biyen ora nyawer aku kok kali saiki arep nyawer aku gak popo. Tak kenalke Mbak Ri, sini Pak Senen. Eh, Mbak ampun ngoten to kula dadi mboten penak lho, Pak. Lah Pak iku. Kula niku namung keguyonan. Alah, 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 alah lemes. Aduh, Pak. Alah lemes. Pak, lemes. Sik angel iki le mudun. Alon-alon. Ayo. Nah. Aduh, Pak. Pak Senen, Mbak Rizka. Sehat selalu. Pak sehat nggih. Matur sembah nuwun. Pak Edi. Ya Pak Mati juragan mie ayam cicuruk. Yen tak kan. Sembah nun Pak Senen berkah barokah juragan juragan. Oh,
tenan meneh. Tak pusat, tak sawer. Aku benci mbak abekku aku. Yaudah keprok sini aja keprok, masukin. Ya entek kan. Tau meneng tau pengen itu orang weh. Cekurnya banyak kono weh beb. Thank you.
juragan ing kontro. Monggo juragane. Ayo yo. Monggo Pak Sintane. Yo yo yo. Wis wajine tansah dieling. Wis wajine
aja star. Masih ditunggu buat Mas Imam ya. Masih punya utang pokoknya. Iya. Maka Mbak Sita juragan Mbak Sita. Warga besar Arema. Thank you.
Ya, sebentar aku nungguin sesuatu. Nungguin sesuatu. Rasa tresna Bogor Barat tanpa saya sebut William capek seluruhnya berbuat lagi apa tapi sehabis dari gotong royong. Mas Dasuki, monggo Mas Dasuki. Malah dijol, oke, wayahe.
juragan kudu ngetokke. Sik rada kelet e Pak iki. Mbak Rini nyerbu Pak E. Sing ngetokke kira-kira. Sing adil, sing adil, sing adil. Sing adil, ora sah. Soale tamune agek mulih. Matur nuwun. Sing ebot urung, sing ebot ning omah Pak gayarane engko. Pring kuning ati sakti. Semacam Bapak Mbak Aan dan teman-teman semua, kalau minta lagu kebanggakan langsung aja karena waktunya, takut pulang nanti gak jadi nyawer. Kalau gak jadi Leti Sedal Gombel monggo tanpa saya sebut Edel Gombel. Terima kasih.
Mayan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Janjane kowe neng ngendi? Pancen manis.
Jagan Banyuwangi, stop dulu. Lanjutke gerejakan Bayu Wangi. Nggih, Bu. Dodo tumah ora krasa apa pancen tega. Ambo balung janon paring usaha wong kang nandang uyu. Bapak pimpinan Mbak Dewi ya.